Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Mae hari ini, guys. Mae diskusi karo maknya, karo anake. Soale piye yo? Alam iki yo koyo ngene, wayah udan-udanan. Terusan Pak iki ning arit yo pahoyo yo Pak yo. Diawali dengan bantu tripod. Hari ini maknya dan keluarga iki maksudnya diskusi. Pak iki wis sambat ngopeni sapi iki yo. Kesel iki mbok menawa ya guys ya wonge ora ro rezekine mak ya semene iki mak kira-kira ape programan karo bojone karo paknyaku ape ngelong sapi ya sapine arep didol iki ndak-ndak ya perpisahan karo legimah legimah ya mak ya legina. Soale piye soale ya wis legina umure wis 7 wulan ya Pak ya pokoke umure ya sak ngono ngono wis gedhe. Terus sing legimen kuwi ya wis gedhe karo mboke ya awake iki golek suket ya angel wayah udan-udanan. Ya piye? Ikhlas ora ikhlas ya tak ikhlaso ya kudune dilong ya Pak. Iki dilongo ya nek gawene guys, ya arep Pak iki pengin tuku sepeda motor. Jane ngono aku ya mbok eman ya Pak. Sapi tak long ya jane mbok eman. Besok wis piye? Pak e rekoso golek suket ya angel. Engko paknya sing golek dodol ne ratan. Yo iki ceritane iki mak yo programan mbok bojone kira-kira ya arep padol sapi ngono. Mbok mang dinyang pira aku yo ora patek koyoke yo muga-muga yo cukup kanggo tuku sepeda motor ngono yo. Soale awake cukup Pak. Soale awake dhewe iki anggere ape buwo, ape ning pasar ngingeto bal-balane pengen sepeda motor kok ora keturutan nek menawa sesuk aku keturutan iso tuku sepeda motor panteng terus ning YouTube e maknya official ya muga-muga dumakno iso tuku motor iki jane piye ya gak mentolo ya aku duwe barang dicolong niku lho cara mana didol niku aku ngesakno iki kok termasuk judule YouTube e kok perpisahan ngedol wagina. Wakina petak dul sak mboke. Mbok payu piro Pak cara ngono? Silikon dira payu. Payu 21 juta ki. Engko untuk beli sepeda motor ya. Emang berku di manapun berada dongak-dongakno ya. Aku sesuk nek menawa panteng terus ning YouTube mae delok piye keadaane mae sesuk nek arep tuku sepeda motor. Ngono iki panteng terus ning YouTube mae iki sesuk. Iki engko esuk menawa ya leginah karo mboke digowo. Dibradat wis sesuk ya aja nangis ya Mas Aris soalnya sabine sesuk didol ki dienggo tuku sepeda motor ndak kowe pengen sepeda motor ora yo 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 piye yo wis ngene piye aku ketemu ntar kena circle ning kono sing dene circle pikir keri lho iya circle Pak Roni yo kosok nek wis bar tuku sepeda motor nek mak duwe rezeki Mas Wawan yo tuku serekel. Wis cita-cita kuwi enek. Yo guys, anakku wis tenang. Anakku cita-citane duwe serekel. Yo ora apa-apa. Iki jajal ta le bayango. Mae ki arep buwo, mesti anggar buwo ngojek. Mae apa ning pasar ngontrel. Muga-muga kok awake dhewe duwe sepeda motor anyar aku iso ajar. Yo wis ngono do makno. Iya, jalukane harus ki sing ngodong-ngodong, sing nanti salam. Sesuk Mas Aris nunggoni warung ya, Pak E mbek Mae arep ni. Melo. Melo ya sesuk nek enek kendaraan dijak ya apa Pak Pak. Ora apa-apa. Cara mana sesuk iki anakku lanang pengen motor sing rupane apa menenge sik ya. Abang Mas Aris. Sik. Aja mikir marek-marek. Abang biru, putih, ijo, ireng milih sing piye iki sesuk ya ning kono ya. Nah, sesuk ayo milih karo Pak E. Mau milih. Hah? Mau milih. Sing milih Pak E. Oke. Mobil lagi. Mobil somben, somben. Aku mobil. Sepeda motor. Mobil iki kan nek awakna aku. Oh iya, ya wis ngene memberku di mana pun berada. Iki diskusi karo keluarga antara maknya, anak dan paknya. Iki arep anu cocok-cocokan soalnya sapine iki mang didelok molang. Jane ngono mae ya pengen muga-muga payu larang, berhubung sapine murah ya di sakmono kuwi ge, sing payu anu 21 juta. Ya 21 juta ya Pak cara mana ya. Jane nek selawi ngono ya malah iso tuku kasur, tuku apa iki berhubung sementara
paknya pengen sepeda motor. Dan tak kabuli lah. Masa rezeki ndara ora nendi ya, Pak ya. Sombene ya iso ngairone. Mak yo. Mak tak golek karo mlaku ya karo njalekno YouTube iki ngger-ngger kendang. Kok kabeh ngene. Ngene sapa? Tapi duit. Apa? Kalau pelajar batuk, ini sama masar kita. Tadi kita taruh lo, kita taruh lo. Kenapa ibu ni? Sakit. Tapi ni sih. Kau pokoknya sing penting kau jogo warung masari. Aku mungkin warung. Eh, kau. Eh, tapi je dia mahu seneng je. Kau buat di celengi. Kau pengen tu kau apa tu kau sambil. Kau celengi aye. Yo sesuk nek ning cepu ning golek sepeda motor ayo bareng-bareng wong telu kajak yo milih engko ditumpahi. Eh yo piye wong sawise jane ora mentolo ngelong sapi iki gak mentolo. Nek wis nduk mendoro ngono kuwi maksude mendalem antara sapi dan paknya iki jane mak e yo mesakno. Lah mesakno ne piye tropake kaboten iki anu Pak. Los-los Pak, lagi mak anu meginah sesuk arep digowo kok. Didelok ayo ning kandang, didelok sedelok yo. Eh, muga-muga sesuk menawa nek didel entuk ndoro sing apik. Iya Pak yo. Eh, delok go baterai Pak. Delok. Baterai. Aku kan mau sandal. Tak baterai nanti. Lu guys, kita tiada yang baterai ni sebenarnya macam, ini apa anu? Aku yang baterai ni Pak Ais yang ngasih loh. Aku yang ngomong, okay. Nanti ini mas. Lu guys, itu. Okay, lu selesai Pak. Mudah-mudahan besok lagi nasak mbok untuk doro sih ngapik lo kalau lemu-lemu kumpul besok nek payu untuk doro sih ngapik ayo Pak, pakaninnya Pak nah ini orang, ini lagi main ditinggal lagi main ditinggal, ini biar gede terus sak mbok e sing butuh loro. Nah, dua, sapine dua. Iki sakmene iki lho. Mbok legina karo mboke. Nah. Kae legina wis umure wis gedhe, terus iki mboke. Aduh. Kendaraan ayo ana ya muga-muga untuk ndara sing apik, sing ngalek kok kene. Jane maknya ayo ra mentolo. Sawise piye wong maknya bojone pengen tuku sepeda motor. Jadi ni pengen tukus sepeda motor. Jadi ni. Okey ya tak. Nek lunga-lunga ki lho, nanya. Nek di motor dhewe ki ora arep rasa. Nah, gak mentolo tapi tak dul. Apa anggere sapi tak dul nangis, Mas. Kesakno. Lah berhubung kesakno pangan angen. Tangannya sapi angel, tangannya sapi angel tu Pak Ayor kosong, ini Pak Ayor garap sawah bareng yo kosong, yes ngarep, yes buat karet, buat keadaan ini wajar rendengan, angger wajar rendengan, boleh suka tangan. Yo salam pada memberku dimanapun berada, di luar negeri maupun di dalam negeri dengan Indonesia maupun luar Jawa. Eh dengak dengak noy sesok Pak Ayor panteng terus sampai boleh sepeda motor neng der. Karo maknya ya karo Mas Ari mak mari melu aku mbok apin ndelok aku pindah ndelok ngene Pak Ika makani Pak sing warek Pak ora roh engko esuk dicombor koyoke sapine mangkate yo pagi antara jam 7-an wis wis cita-citane terkabul pengen tuku sepeda motor Arif nek mbuke tletong wis ketok rezekine sesuk ketok Arif mbuke tletong sak dino rezekine iki ya iki kanggo tuku sepeda motor. Paknya soalnya wis kewalahan ngopennya suket so, anggere 5 karung gak ngatasi yang 5 karung gak ngatasi iya nih ora tau ngarep gamen ora apa-apa iki re sesuk ya
di ngresiki plethong wis udan nek sapine wis didol sesuk karek dua kok dua engko dikawino lagi punya anak lagi ya seneng re sesuk milih dhewe re sesuk ning dealer milih motor sing piye sak karepmu tak kon milih mae yo engko nek pae setuju kuwi yo kuwi yo wis meneh milih sing yo harga dilihat dari segi ekonomi awake dhewe kekuatane piro. Sapi ini Pak Yu sak monoki yo ora cukup dienggo tuku sepeda motor to yo Pak yo. Wong jenenge wong urip yo cek duwe sisa-sisa utang. Dandan omah, omah mau elek dadi apik ki yo dhuwit kok. Nek ini kene ngoceh yo coke yo karo utang wong jenenge wong yo ki muga-muga cukup dienggo tuku sepeda motor karo bayar utang. Wis aku yo gak meneh, gak utang meneh dadi ini ora pikiran wong nek duwe utang yo malah mikir engko ora iso turu. Pokoknya yes, besok saksi sana, bongko tinggal apa topo. Awak dewi yes, yang penting jualan, Aris yo jualan. Pak E ngereta sapi masih dua, beraksi di sawah, beraksi di jalan raya, beraksi di rumah kerja masing-masing. Kok kowe tak tukono celengan, lek marung celengi dewi. Ini gunung neper gini, cici. Oh iya. Cukup pelajar aku. Cici, apa ya gampang, kok nih di rezeki tuku traktor jadi nih kue sawah yang ngono. Garu, kue garu kok. Garu. Oh garu barang pak, ya wes. Eh wes kue di tengah-tengah no, kue sok ben marung iso tuku traktor ya pak yo. Wah sih, dijamin. Be apa? Be agak jam, siapa? Yo. Kali kini lah, eling duluri. Yo, eling duluri, yo. Salam buat Mbak Jami yang ada di Ngerawang Ngirengan, piye kabare? Muga-muga tak dongano sehat-sehat selalu. Terusan salam Bu Lisa, Pak Idris yang ning Kota Cepu iki ya. Terusan alah member-member ku ning Cepu, Kota Cepu dan sekitarnya. Terus yang ning Jawa, luar daerah Cepu ya ada Bu sapa ya? Mbak ning Kartosuro, ada terus apa Bu Wantun yang ada di Sragen dan Mbak Sarina yang ada di Jakarta Wonogiri. Salam sehat selalu. Iki main duwe cita-cita pengen tuku sepeda motor sesuk muga-muga terkabul. Iki ceritane kompromi karo keluarga ya diskusi antare wong sak omah isine wong telu, eneke pake menyak karo Ari, dadine kabeh nator ngene-ngene, kabeh nator, kabeh nator, soalé kaline saiki banjir. Ya wis ra popo crito. Kita cileki. Cileki piye? Bang kok sak cileki. Hah? Cileki piye? Natori. Semenae nek diskusi karo paknya, karo anakku. Perpisahan antara Waginah karo paknya iki sesuk dilepas dengan hati ikhlas ya. Ya wes cukup semene videone mae nek kompromi sak keluarga iki. Cerita maksudnya sesuk iki kira-kira anu yo. Yo ra cerita ya Pak yo. Yo piye kamasan. Yo dadine wong omah-omah iki piye cerita ngene-ngene. Ape adodolan iki yo cerita karo anak bojo. Ya wes cukup semene guys videone mae yo. Nek critakno iki mang ngarep dodolan sapi Leginah sesuk dengan ikhlas direlakan dijual buat beli sepeda motor. Pak E sudah kesel ngopeni, jadi dijual dua masih dua. Nah, jangan lupa guys di subscribe, like, comment, share saat kakak ini YouTube emaknya official yang bantu Trivo Lomi besok panteng di kota Mae mau berangkat neng dealer. Dadah.